Motore dikunci iki. Wah, piye iki? Ono gagang lawange. Lah, tulisannya gagang pintu ada di jaket. Lah, kok paku iki? Piye iki? Oh, leboke kene. Tikus, pamaling. Tikus. Kucing, apa maling? Kucing. Kucing. Berarti kucing sama tikus lagi berkelahi. Turu meneh. Piye iki mbukake jan? Ra iso buka ya. Asem tenane. Tulisannya bangunin kalau mau buka. Mas, aku ora metu, Mas. Apa? Pundi ro? Mengiwa we kuncine lho. Kaya kowe ra iso. Oke.